pancen sliramu wis ora krasa tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang ngenteni palimu entah tani sing semu lewat wis kaya tardi laras. Alhamdulillah. Ya, hari ini kayak Suwandara. Oke. Ya. Mbak Uun karo Mbak Analoka ganti main jumenang. Nah. Surup Surya yu. Apa iki jenenge saiki mau Mbak Neha karo Mas Adi sing rebab lah Mas Adi sing nembang Mbak Neha saiki ganti ora den Harya nah Srebek Banyumasan apa wis jenenge eling-eling heeh ya terus apa hubungannya Neha karo Adi mau yo ora apa-apa kan kaya sampean karo Lek Naryo kan terang dedung terang ngono kan dadi sorotan terus Hana Hah? Hana karo sapa? Hana karo Kula golekne riyen to. Karo Harimen. Le Harimen. Heeh. Kula niku sedih le Pak Dalang. Pundi sing jenengan pilih pundi yoga-yoga niki. Mboten napa-napa sing pun duwe anak mboten napa-napa nggih. Mboten. Rekake ngoten tok ya. Mboten purun, mboten. Iki Mbak Hana iki demen nginep nggone aku rong dina, sedina. Iya. Nyapa? Yo ora nyapa. Kowe karo Sulomo ae lho. Iya. Sampun enten pawange lho bule. Napa to? Lah sik cilik ora apa-apa. Cilik arep kok gecek rasane. Pesek cilike kok iso pesek cilik endang. Iya. Iki rada dipaksa sithik tahun. Lah nggih. Nggih. Iki sido eling-eling Banyumasan. Oke. Terakhir penutup. Bapak Pak anu. Mungkin langsung menyuruh ya. Heeh. Aku manut sampean apa iya ya. Dek iki wis kesregepen sama papat iki ya. Jam 4. Raden Arya Prakudara tepuk tangan. Ya gitu. Enak sing manut ya pagah sing manut. Iki turane Dik Pambengi. Saking polose iki Dadi piris. Nyata lamun satria Jodipati nostalgia karo Mas Dwi barang lho Mbak Un jenengan. Seangkatan to nggih? Nggih, angkatan. Alhamdulillah. Angkatane kula niku. Oke, nggih. Kanca kula TK niku. Karo Mas Bowi barangnya seangkatan aja jenengan. Nggih. Bajing loncat nganggo topeng niku. Nggih. Terus sinten meneh nggih? Niku tok. Nggih, Pak Harji to. Mboten. Niku angkatane bapak kula.